Sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Indrawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bare tuku kok cerewet. Ton. Lho kok lerikin saking risang mawe gandrung. Dara kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan. Kono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa. Eneng apa garing? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun ing Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat pasane ngubur tur wayak tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki, ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayomba ora nututi karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun saka ketiwasan. Sang kancing langit kalap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung Pati Andakawana sowan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan. Eneng apa Pati Andakawana mugi andados ing kawinangan mboten kanthi kanyana-nyana wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa weladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi.
Jayamrata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Malatmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndara-ndara goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkauna badange Janaka. Piye? Langkauna badange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Oh lho. Waduh. Kapusan we. Monster. Oi. What? Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase.
dadekake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Wah, raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Karo ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh, Lah, aku kaya apal. aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sae pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah, Kok iso kalah? wah cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe blirak-blirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delike kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nek ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Ndang ora ana sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak
tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sopo nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan, Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men barne tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titanono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titanono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kowe. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ya butuh no. Oh butuh Tenan? Nggih. Nyo tampan ana. nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenana. Keraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, reng, kowe butuh Detra. butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bethuke. Ya.
Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kok kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus! Begadang. Pedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergo lae. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Kita ya. Ngadre. Ketorone Sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae, Bang. Terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarah gobloke. Wong sing nyekeli Kae dudu Joko Tingkir. sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Dasmu. Pemalangan das-daske Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skebel. Baron Skebel iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Yang ngeri turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, Ngopo? timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca pesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca pesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah.
Oh, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Duh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Yai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang endi? Perang musuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku ya padake. Sabar. Petro wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Handaka Dewa. Handaka Dewa. Iya. Wigatine Ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngene upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ayo. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petro aku arep lungane wae Petro. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Kamu tidak mulai, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbo. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak? Ampun tidak, Pak? Ora. Nggih, Pak, nggih? Kula niku Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Cuk. Ngopo Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa arek-arek njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar.
sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pinter raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek sore ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknik dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mung kowe aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awih kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bendari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke saka tangane Werku Ndara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Para jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ndak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Saken Jawa. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya. Kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun mbangun desa nata kutha ya Semar. Awit kekalipun menika boten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya. Purnaning gati sura sudrajane Kang Rat suh brasta teng kaping 12 Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih.
Lestari Widodo mboten manggal ngan setunggal menapa, Ndara.